Nelantur yang nangan yang manah ulo supaya kurung-kurung
Allah duk sing napa Kanjeng sing nyuwun Yayi Gunawan Wibisana ing sonora maido kaya ngapa aboting atinira ya sabab perang kegempuran iki ora ana liya mung ngadepi wong Alengka mongko jeneng sira Yayi Gunawan iku mau pranyata utah darah ing Alengka yen to sawetara penggalihira sarta atinira duweni rasa sumerang lan wakir pun kakang ora maido Kanjeng Sinuwun, mongko mereka sampun dados perang gegempuran. Lajeng, enten bedipun kados pundi Kanjeng Sinuwun, Gunawan, wonten dawuh. Yayi, pun kakang wis ngajangi bab perkara perang gedhe Alengka iki, menang apa kalah, sejatine pun kakang uga durung nang ngerteni. Sinuwun iya nanging Yayi Gunawan pun kakang eling sarta kabeh pasemon iki pratakna marang sekabeh para wadya bala ingkang nyangkul kewajibane negara ana tetembungan Sura Sudira Jayani Kanangrat Suwo Brasta Olah Tekating Darmastuti cekane Suradira jayane ngrat lebur dening pangastuti angkara murka kudu sirna saka hambeting utama iki jenengipun monggo kula dherekaken sinuwun ngatasi aku ini mau golek kamu teh ngatasi aku mau golek pendok mau rewani aku ngurbanake bumi kelahiranmu baik melu kekesek yang mungsuh nyembah dinamaan Romo Wijoyo apa kaya menunggu diarani satrio pinunjul apa kaya diarani mau pecik kalau pecik itu meramping aku sudah tak pikir gue mantung kalau kan ngerasani dewi-dewi kalau becik ini mbok menawa aku karo kowe iku ora padha derajat apik tumrape aku durung karo ento becik kanggo kowe mulo derajat pun paman kepengin ngeman rawan sira yo nggir derajat dina iki aku bakal walopo karo kowe bocah bagus yen kok sejatine putrane kakang Prabu Rahwana kuwi ora ana liya kejaba mung Sutri Sirah sak sulur kaya putrane kakang Prabu Rahwana nanging yen kon derajat kowe gelem ngakoni kowe iki derajat kuwi putrane Gunawan Kunto Wibisana kowe kuwi putraku wong jiring ketih wedi mati kaya kowe kuwi kowe kuwi ngubah-ngubengake sejarah arep golek ilen aku ya ngono apa piye derajat yen pancen kowe gelem ngakoni ya sak karepmu yen kowe ora gelem ya ora dadi ngopo nanging derajat kuwi putraku kowe tak kandhani ya nggih nalika semono wong atuwamu kuwi gandrung karo Wang Batari Widowati gandrung karo Wang Batari Widowati nganti diruwang diriwangi munggah nyang kayangan sorohamu nyamuk karo dewa ngono nganti temekan karek kawidodare weruh Batari Widowati dioyak-oyak Batari Widowati dioyak-oyak nganti manjing ana jroning keputre manjing ana jroning gedhong kencana wong atamu nekat arep mlebu bareng arep ngrangsang buka lawan astane bapakmu Prabu Rahwana kecepit mula nuwun sewu tangane Prabu Rahwana sing mburi tendang sebab kuwi ciri kuwi dadak nalika kecepit ana lapange kasuwargan nganti bungok-bungok weruh Batari Widowati celorot medun nganti tangane bapak wis kecik kecepit mau digeret dhewe nganti dadi ciri dadi dadak isih moyak karo Batari Widowati nah kok capok nalika semono
ya kuwi Dewi Antari ya garwane Prabu Rahwana kuwi lagi ngrebini. Ngrebini sepuh wis sangang candra. Lah ketungkul Prabu Rahwana ning ngoyak Bathari Widawati sumusup marang anggane Dewi Antari. Ya garwane Prabu Rahwana dhewe mula Prabu Dasamuka terus nyabda prayo. Sing nyekseni aku Gunawan. Iki mau aku roh klebate Widawati Manuksma marang garwaku Yayi Antari. Mesti sumusuk marang kurnang jabang bayi. Orang nunggal karo ibune, nunggal karo putrane, mula seksenana Gunawan. Besok yen anakku iki lahir wadon sok atak tek dhewe. Atak metu garwa dhewe. Dene nek petulan nang atak pateni. Wi Prabu Dasamuka kaya mengkono. Tunggunan Gunawan, mbakyumu. Nariko semono, nariko Dewi Antari kuwi bakal lairake sing munggone aku. Lair blebul. Padon tenan ta wis iki lha aku bingung. Lha kok kelakon? Wong tuwa kok jamak kelawan anake dhewe. Reka dayaku pun nang jabang bayi putri mau tak cemplungake ana jerone gendaga. Gendaga mau tak tengeri nganggo kupat sinta, tak paringi tetenger sinta tak kelekake. Ana ing Bengawan, pusanane Gendaga Kencana kuwi ditemu. Lawan salah sawijining ratu, Ratu Mantili dijuluk Prabu Janaka. Mula terus dipundhut putra angkat diparingi tetenger ya Dewi Sinta. Nah, saka reka dayaku iki kok piye yen nganti Kakang Rahwana ngerti. Nalika semono aku ora kurang akal, aku nyuwun karo Gusti aku mandeng mega. Aku temu wae ngakoso mandeng wujuding mega tak pandeng. Ilang wujuding mega nyelorot saka dhuwur ana apa nang jabang bayi lanang. Bar wujude lanang tak sandengake Kakang Mbok Antari. Nalika semono sing paring tetenger kuwi aku tak paringi tetenger Raden Meganandha. Ya kowe kuwi. Lah bareng wong atuwamu Prabu Dasamuka teko ndi Gunawan anakku? Lah menika didelok lho. Anakku kuwi wadon Gunawan, mboten putra panjenengan nggih menika kakung. Moh anakku wadon. Mboten kok Prabu, putra panjenengan kakung. Nek lara tak pateni, keplek-kepleke kowe ora mati saya gedhe. Mula diparingi tetenger Raden Indrajit tekse Indra. Kasektenmu kaya kasektene wong Bathara Indra. Sebab nalika semono nunggak semi karo Bathari Antari. Bathari Antari kuwi putrane wong Bathara Indra. Mula diparingi tetenger Raden Indrajit ya Meganandha. Ketane mulo kuwi anak pujan. Pujane Gunawan Wibisana. Aduh Rama. Kang ayon sing menapa Rama kula panjenengan caketaken kaliyan tiyang ingkang ambek iku nang para murka kenging menapa kaduka Kanjeng Rama kok mboten paring dawuh rumiyin-rumiyin ketun kedhuwe mrawuh sing manah kula Rama menawi kula kene telalampan ingkang mekaten kula wau tuna gesang kula wonten madya apa mboten saged mangun kebrayan kang tentrem jebul kula meraja tiyang ingkang para murka. Wis-wis nggih, Meganandha Drajit. Ora perlu sira tawang-tawang tangis, kabeh menungso kuwi mung sak drema ya, Lur. Kabeh menungso kuwi mung sak drema. Menungso kuwi bisane budidaya. Nanging Gusti sing nemtokake Kanjeng Rama piye? Rama kula sampun surem ningali sora timbang pratangga ati. Satoko lingsem karya jagat saisinipun. Boten ngertosa menawi kula menika tansah dadi urup-urup peperangan negari Ngalengka. Sampun napa dinten menika kula panjenengan wangsulaken sekawit lan maripun pitang kula sampun cekak kula sampun dawek anggen kula labuh labet wonten negari Ngalengka. Rene wontenipun Meganandha menika saking paduka Kanjeng Rama Gunawan. Borong kaperkawis pejah kesang kula pangruwat kula wonten ing asta paduka Kanjeng Rama. Thank you.
derajat wonten dawuh Rama, weningna cetamu ya nggih menekna rasamu. Sedriki pun bapa bakal paring panguwah kawan jeneng sira. Ingsun barekake marang asal mulamu. Lan labuh atepmu madya padha. Kala becik bener luput dudu aku kuwe sing bakal naliti nanging muhun Gusti ning akarya jagat. Inggih Kanjeng Rama. Sedriki pun bapa bakal paring sarana panguwah. Jaluk derajat pening nocek tamu menekno rasamu muga-muga sira enggak sampurna bali kaya kene wis wenas dening utira kawan-kawan rekono tangtu sira kocang katarito kaya ta nang kono nggih Sang Gunawan unta Wibisana nedya muwat lawan ingkang putra nggih Raden Indrajit ya mik kanandha dengan sedulur papat ingkang darpeta ya ireng abang kuning putih kadane luamah amarah supiah lan mutmainah matur marang Krisang Maha Yogi Sang Wipro kadiparan karsaning Yuwangudi Pati Yogya sarwiring warna kang marane bumi mugi lontadasno Tanjo sangwi ku tanjarwi kadangipun kakang Yayi Gunawan ingsun nedha nrimo kawan anggonira darbe lelabuhan nyirpun terang-terang ing paprangan iki mau iki sinuwun sedaya kula nyawis saking pangayoman paduka Sri Rama kula tanpa ngayom paduka Sri Rama tentu boten saged ngrampungaken gigi bandu guru menika ya Yayi ibarate wong gegawa pun kakang lawan siadi ora saya enteng saya abot mula Yayi pamunduting pun kakang Gunawan dina iki mangsa budha gendera bakal ngawat-awati kabeh para prajurit panara aja mbok kendhone kebari samu inggih ngestaken dawuh paduka sing nalika kau kula matur menungso niku sok ketemu lelakon loro sing padha abote antarané katresnan napa kewajiban nah iki dadi tantangan sampeyan lha mung kali sampeyan milih katresnan apa kewajiban nek sampeyan milih katresnan tegese sampeyan ora tega ora tegel perang karo Kumbakarna mergo niku tunggil Cahyah Rena niku kang Raka niku kang Mas panjenengan sampe ngeboti katresnan niku ya ora kleru niku nggih bener nih niki mengke sampeyan tatat nih suwi kok kali Sri Rama eneng satriya kok mencla-menclik lah niki apa to niku nih nek sampeyan ngugemi karo kewajiban sing ngantepi kare pasuwitan sampeyan kudu bari tanding karo Kumbakarna niki ngopo iya karena mateni karo sedulur tega sampeyan. Nah, itu orang ngewoke kabeh to niki. Mungkin nek sampeyan tega mateni sedulur, hawo karo sedulur kowe kaya ngono apa meneh karo wong liya, kaya meneh iki to. Nah, monggo niki panjenengan pikir sik kanthi wening. Kula mboten wani aja ujug-ujugi sampeyan pilih iki mboten. Mang pilih dhewe, jebak sing ajeng temandang niku sampeyan. Sampeyan milih katresnan ya monggo, milih kewajiban ya monggo. Mungkin ampun ketemu. Nah, mungkin nang ngendi kok?
ora kiai, aku pilih kewajiban. Napa nggih, nggih sampeyan iku mung manut karo gegeting ati, dereng mang pikir kanthi bening. Ora kiai, aku tetep bela gegeting ati kewajiban sing dak tak tindakake kiai. Nah, iku tenan. Iya kiai. Nah, patut ditiru nek sampeyan ngoten. Tibaning hukum, tibaning pidana iki ora mawat sanak kadang. Sedulur apa wong liya, nek kuwi salah ya salah kudu dipidana. Nek bener kudu entuk pangapura lan kudu entuk kalembono, pangalembono, gedhe-gedhene entuk ganjaran. Aja nganti nutup-nutupi wong salah. Ngaten? Nek panjenengan kuwi dukung-dukung. Ada to niku duwe kalungguhan sing dhuwur. Iya kiai pun, niku panjenengan nindakake tenan bab perkara kewajiban. Iya kiai. Nah, pun. Mang tindakake. Upamane yen keng neraka, kumbo karo cilik lara gedhe temekane ati, mboten perlu sampeyan mikir sing abot-abot. Iya to? Biyen niku enten crita nanti dadi kapercayan sak kaketen. Enten lho dudu critane manungsa, dudu critane dewa, critane nabi. Nabi niku enten. Nabi diperintah karo sing kuwasa kon mateni anake niku enten. Nah, bareng sing nabi diperintah karo sing kuwasa kon mateni anake rene niku perintahe Gusti nggih ditindakake. Bareng anaknya dipateni abi sembelih ilang wujuding anaknya wujud dadi kewan. Mula saya keten enten pengetan kurban. Nah kurban iku maknane nopo? Kurban iku maknane buat enten liya aja banget-banget kok munggul dari kahanan donya. Nah dianto kuwi katresnan anak bojo kulawarga derajat pangkat bondo donya. Niku klebu katresnan, ning nginget niku dudu duwek sampeyan. Niku kagungane sing kuwasa. Nih, sampeyan enek-enek iso dakwah to kula. Pun monggo ditindakake mawon. Gunawan. Kula wonten dawuh. Abet sanggane Gunawan. Kang Mas kumbo kamu piye? Monggo Kang Mas. Dinten menika sampeyan netepi darmani kuwi siap tak jabat paduka mboten lepat Kang Mas. Kula aturi kados. Paduka mboten lepat paduka satriyane negari. Kedah rumeksa jejeke adil ngrungkepi ibu pertiwi negari Ngalengka. Menika leres. Semanten ugi kula Kang Mas, kula nggih ngrungkepi jejeke adil. Mongko leres tumrapipun Gunawan kaya leresipun Kakang Kumbo Karna menika. Kala mangsanipun benten mila bapak kawis benten mereka boten perlu dipun penggalihaken ing bakan nindakaken jibanipun yen ngono aku karo kowe kudu bondo yudo monggo kula dherekaken mati kene aku lestari mukti wibowo bebarengan karo pun kakak dewa diri dadi kegempuran mudi untang antingke rasaku rasamu karo kakak ngrak wono sing gugu karepe dhewe lawan
apa dikaya apa aku kuwi nek tepi wajib. Ayo tutuk kaki Gunawan. Monggo kan Mas.